pas kae wong ngene kono. Jaluk duit lah. Pak. Star. Seminggu lo nggak kayak duit. Alah nih. Gur ngopi ya. Emang rumah samu tukune karo godhong. Lah wong kowe dhewe yo ngopi kok ndedak. Ya tapi kan iki kan tukune nganggo duit, gek endang. Seminggu lho. Arep ngetokne duit ya pol liter merah. Ya 2.000. Gek 2.000 ki apa? Turun jaba ae kowe lah. Piye to? Wis turun jaba nek ngono. 2.000 iki jajan anakmu lho kurang iki. Wis 5.000. Lah. 5.000. Wis kowe turun ning lawang ae kowe. Kok enggak sama mlebu. Piye to nek dikei duit kok turun ning lawang barang lho. Iki 5.000 lho. Ya 10. Wis turun ning latar wae, turun ning latar. Iya. Wis nek ngono nek gak gelem ya wis. Nik. Ini dhisik lho. Turun ning latar lah. Wis tak tambahi 20. 20 ki apa to? Wis turun samping kowe nek ngono kowe. Rasane. Alah. Wis ya 50 kilo. Nyo. 50. Oh. Demok saiki lho. Kok malah demok saiki to. Iyalah, apa iki sak mene iki? Enggak gelem ya wis nyo. Sini 100 wis. 100 kuwi. 100 kuwi wis. Satu langsung angkring ae. Iya. Tapi nek mbok tambahi ya langsung bablas ae. 12 piye maksudnya? Ya saya kok kayak Tenan. Yo. Yo. Ayo.